sing ana ning Qatar Mama Fatir. Afiku karo bos gorengan. Masih spesial kanggo AAD Putra Tunggal. Fans GA Cirebon, Ak Vicky, Wong Bojong, Wong Bakung. Papai Uus. Masih khusus maning kanggo wong Palimanane Keding. Spesial kanggo Bundae Alvin, kanggo Nok Aam, Nok Luci, wis sembok sahe. Anak putune Pak Guru Sakti. Kanggo Kacung Andri, Kacung Aris, Ak Vicky. Larane wong digawa kemenang gaya bli kolu ngilung lan mangan sesal kanggo fans GA Cirebon sebalik geni mantap mana si Papai Citra wis ilang temane pulaning laki ngomong ora wani mong bisa deh nangisi hatang teganya kiti dalan-dalan asik TV Mas Tok aduh borongan halo Alviki ayo ah sampai deh Ayanto wong baku kanggo Ayanto wong baku aja dipilih maning Ayanto kanggo Ayanto wong baku kulan rimane mene kula sabare aduh Ayanto sayang wong
sebeli geni mantap menang